Lah bro, kepriye iki mbangane kaya ngene iki Pak Wopasya. Nyong lah mbok tulungi mengkono Pak Wopasya. Kala-kalapan loro layan mengkono mbek kak anane kur didakali mrenam mrene. Sing tembe karo si rambut pirang. Anane kur dijanjeni tok-tok karo di dapusi ngajak ketemuan ya ora nekani. Kur nek anu njaluk duit kon ngirimi ngono tok dapusi tok anane. Bareng saiki pernah wis nemu sing wong ngumbahan malahan direngek karo kencelingi barangke wis ngerti wek badire dhewek ngono piye kak egen nglenamburi mengkono ora ngan melas ngono karo badire dheweke tegu kencelinge priye Pak Wopasya nek kaya ngene mangane kak anane kur didapusi mrene nananggone oleh bro